Memang nih tua isi tompul iki rasanya mantep tenan iki. Pasti kira-kira tangan-tangan ahli. Rarune pasti toko utan nama Jones pasti. Mosok sak seruputane mataku pepetan ya jadine. Cik Cima tuh kuwi. Lah ngopo kuwi rene? Apa kuwi urung puas gawe uripku kaya ngene iki? Sampai hatimu begitu tega. Di depan mataku kau jual cinta loh. Seandainya aku dapat bertemu Tuhan, akan kuadukan semua tentangmu. Mengapa kau tega pada diriku? Apa salahku dan apa dosaku? Oh alah Cicima. Ngopo kok kowe menengae nang kono tak tekoni lho. Anjir. Sapi ta jebule. Alah. Oh alah, susah juga inyong suwe-suwe arep marang ngendi-ngendi. Kudu kucing-kucingan, melipir-melipir golek dalane. Engko nek inyong etan kepetuk Kang Jamet, inyong ngulon kepetuk karo Tejo Karwo, ndang idul kepetuk karo sing liyane. Duh, inyong harus lempeng bae lah. Atus titik ora apa-apa, sing penting ora kena razia. Ya kayak ngene iki ya, resikonya jadi tukang olah. Tapi engko nek inyong wis dadi miliarder, inyong balik kena duwite wong-wong kuwi. Kan wis inyong cateti. Lah kayak mbak kacuk. Lah kok kayak kuwi ya. Kenapa kayak? Waduh, kok kayaknya gemblung temenan mbak kacuk. Nek sempet gemblung, ya ilang proyek inyong. Kepriben inyong arep ngolah wong gemblung, ilmune inyong durung tekan. Mbah, sampean mabuk ya mbah? Astagfirullahaladzim. Eling mbah, eling. Alah. Kowe ku ngongkon aku eling-eling apa? Apa mbak pikir aku ki ora sadarkan diri apa piye? Kok mbak ngongkon eling? Eling mbah, wis tua aja mabuk-mabukan. Isin karo anak putune. Wis tua iku ngecontoh sing apik, iki malah mabuk-mabukan. Wis meneng ae lho kowe, Bos. Aku mabuk ya mabuk dhewe, tuku tua ya tuku duitku dhewe. Lah ngopo kok kowe sing heboh lho? Memang iya, Mbak, tapi ki ora apik dosa sampean, Mbak. Aku ki iso dosa pasale apa, Bos? Lah wong aku mabuk ya mabuk iku ora ngrugokke wong lain. Aku iki orang rusuh lho, Bos. Lah mabukku iki mabuk terkendali. Aku iki mabuk syariah lho, Bos. Dasar wong tua gemblung dikandani kok malah ngeyel. Mbak, apapun ceritane nek sing jenenge mabuk-mabukan iku dosa, Mbak. Walaupun iku ngerusak awake dhewe ya tetep dosa. Lagian sampean kenapa kok iso mabuk-mabuk kaya ngene? Sebabnya apa? Alah, ora usah mbok tekon meneh lho, Bos. Ya ngomong bae sampean, Mbak. Siapa ngerti inyong iso bantu. Alah wis ora usah, Bos. Ngongkon kuwi iki malah mumet, tambah ruwet urusane. Malah entek akeh duitku gawe tuku kertas surat sak amplope. Tapi malah jebule wonge karo sing liyane. Menjing ngene ae ngombe, malah ora mumet aku, Bos. Oh alah, wis Mbah. Nek perkara nek jimah gampang. Sebelum janur kuning melengkung, nek jimah isi bisa kita perjuangke. Sempenting saiki sampean iku aja mabuk-mabuk. Nek sampean mabuk-mabuk awake sampean rusak. Lah engko sampean setruk, ya kepriben dadine. Wis lah, Bos, mending kaya aku iki mabuk tua, sepiro lah rugine. Nek duite ya paling duitku dhewe. Nek awakku rusak ya awakku dhewe. Timbang kaya wong-wong kae sing mabuk kekuasaan, mabuk jabatan, kedudukan, kae sing perlu dielingno, Bos. Mergo sing rugi rakyate. Mbah, sampean mabuk tapi ngomongnya ana bener, rek. Lah kan wis tak omong, Bos. Aku iki kan mabuk syariah, jadi aman terkendali no. Wis Mbah, apapun alasane sampean aja mabuk maning. Mending inyong terke bali, isin Mbah dideleng wong akeh maring kene. Anjir,
Kowe iki ngerti bahasa apa ora to, Bos? Bolak-balik wis tak omongi aku iki ora apa-apa. Aku mau golek ketenangan. Ngerti ora kowe, Bos? Ya ora lambah nek carane kaya kiye. Mangkane men paham iku ya kene ngombe karo aku bareng. Engko nek kurang ya tuku 5 teko meneh. Sing penting atine tenang. Percaya karo aku, aman-aman. Wis lah Mbak, inyong ora kulina, inyong ora biasa mabuk-mabuk kaya kue, sing neng wetenge inyong kembung. Oh alah bos, nek wong kaya kita iki ya mabuke kaya ngene, tuku tua, tambule wak lele, engko nek wis semaput yo turu nang dalan, paling dianggep wong edan karo masyarakat. Tapi kan orang nganti di penjara lho, paling banter ya disiram banyu paret. Ya pada bae Mbak, iku jenenge meresahkan masyarakat. Nek gur meresahke ora apa-apa, Bos. Sing penting orang ngrugekake masyarakat akeh. Ya terserah sampean bae lah, Mbah. Awit mau inyong kandhani ora masuk-masuk. Ora masuk piye to, Bos? Awakmu ae sing ora iso menyerna pemikiranku. Ilmumu iku urung tekan no, Bos. Enak bae sampean, Mbah. Inyong iki wong ahli sing paling ahli. Iku kan omongmu ae, Bos. Tapi teringatku, kowe iku sapa kok wani merotesi aku ekit mau, Bos? Oh alah dasar wong mabok. Mbah, inyong iki Parmin, wong sing paling ahli nang kampung kene. Ora percaya aku.